F4 F5 guys, wis pada nangkring. F5 awake lumayan big garang guys. Sing mabur-mabur wae ana guys. Tuh guys, lanang wadone cek bebek wae guys. Pokat minat pantau wae, aja isin-isin. F5 manuk si garang. Mabur wae. Lumayan sehat manuk mah. Bagian Medan posisi masih di loloh. Tuh guys, seri F5 akan gaya kacetit mangger wae nyaruk tulung. Lamun wae